Pak Sun, aku cinta padamu. Dadi kowe-kowe. Dene. Ampun percados nggih dalange niku cluthak. Cluthak lambemu. Jenengan dadi napa pripun mengke kula gambuhi? Lho aku tuh kula sembur banyu kembang. Nduk niken salindri sugeng dalu cayu. Sugeng dalu cayu. Sugeng. Nyapa lemu ngomong kok ragu-ragu iki ngapa? Sugeng dalu Rama niki anu mike kirang banter sing niki. Oh. Mangane ya male sugeng-sugeng terus. Nggih. Ya. Sugeng dalu Rama Sun Gokong Gondrong. Gondrong. Kok mesti lek nggone tembung to. Senengamu nek cethok aku mesti nggo jeluki rapenak lho. Mboten niki wau kok jenengan nek suantene radi serane ku teng napa? Ya suwe ra petuk awakmu suaraku serak. Biasane niku lek sinden-sinden suarane telas, terus suarane entek, gafit ngoten niku jenengan tambani. Lah kok malah jenengan sing saniki sing nganu. Wah, kuwi malah malik karo wong tuwa kowe. Lah kuwi iso nambani aku apa ora? Mboten. Jeneng wong e rak ra mesti kanane to, Nak. Iya to? Nggih. Kala mangsa ki sok swara ki buta. Ning biasane iki mau rada bali pisan. Yah mene iki arep bali ngono. Bareng kowe teko iki pulih. Tombone berarti kula. Tombone iki sampeyan. Sampe nek gelem ngrasake kowe mulai viral ya ana pentas ning ngene iki. Percaya ora kowe tak kandhani? Mboten. Lah ya kowe jenenge ora niteni. Kowe ora niti karo nriti, lek kowe gelem nriti mulai wahyu masuk kesusupan karo sing diarani bawane Syekh Maulana SK kowe. Sing kuwi wali ana sak kiwa tengen ning kene iki. Ha kowe kerupan kuwi lho, Nak. Ngono lho. Kare iki percaya karo Mbak Mintul biyen ning kene. Kuwi mengawali ning kono kuwi nancak tak kandhani. Nggih, percaya. Mula nek kowe rene kuwi aja ngomongke dhuwit. Iki Pak Siswanto kuwi tresno karo sampean ya. Nggih, mboten Rama kula mboten ngomongne dhuwit mboten. Teng mriki nggih Pak Siswanto niku nggih napa tiyang sae nggih tasih sedulur nggih to. Wah, dulurmu ta kuwi? Lho. Nggih. Kowe kok duwe dulur pejabat ya, Nak ya? Pak Siswanto kapan pernah dulurmu? Nggih. Tunggal apa? Tunggal mbah apa buyut? Dadi Pak Siswanto niku nggih to gadah napa gadah anak. Nggih to? Anake. Anake niku gadah dulur. Dulure niku gadah mbah. Heeh. Mbah niku gadah tangga. Tanggane niku gadah dulur malih. Heeh. Dulure niku dulure kula ngoten lho. Kok suwi menduwa wae meneh nyebut. Tapi nasik dulur niki Pak Siswanto niku kalih kula niku ketalit. Oh wis ketepung karo kowe kecil. Nggih, ketalit. Terus ki nate momong kula nggihan teng SMP teng SD niku nggih kepanggih kalih Pak Siswanto. Oh menjenengane kepala dinas ya Nak nyapa. Nggih, leres. Oh dadi rumu kecilik ya Cahyu. Nggih. Kowe bekti mojo nganti kok kurangi panjenengane iki wong tuwa, wong sepuh sing pantes dadi tulodo. Nggih, mangkane kula ditangkep teng mriki asine niki wau kan mboten saged Rama. Heeh. Amargi niki wau kan saking Purwodadi. Cabut wau jam 6 magrib terus langsung bablas teng mriki asine kan nggih lek diarani kesel nggih kesel nggih to. Oh, gimana kok Purwodadi? Nggih. Jawa Tengah. Nggih, Jawa Tengah. Terus diarani ngantuk nggih ngantuk. Ning niki wau Pak Siswanto kan pun dangu to ngebele. Nduk tanggal sakmene teng mriki asine kula niku ameh ngomong mboten saged niku kok nggih anu pekewo akhire wis kudu iso penting dina iki teko bah dibayar ora masalah. Ora masalah yo. Soale pun lunas kok sakne. Sebabe wis lunas. Pun. Oh, ya. Dadi aja mikir bayaran. Nggih. Mungkin jenengan tambahi nggih, Mo. Iya wis to, tak tamisirmu pira bapak iki ora kabutan lho. Ngono. Ya jar jumeneng aja meneng kaya ngopeh jentenan. Lah aku ro sampean iwit saka kelas umur petang tahun lho, Nak. Inggih to. Lucu-lucune biyen. Nggih, cilian kuwe jenengan dusi yo. Apa? Cilianku. Jenengan ta sing ngedusi. Lho iya ta mesti ta biyen yo bapakmu kan sapa. Benjing nek jenengan pun sepuh kula sing ngedusi nggih, Mo. Purun.
Nyabolo kowe mosok mikir aku nduk tentang kedusi aku repot men kowe. Kowe iki aku tuwa kowe sik kundang-kundange no. Dadi Kediri kuwi Dewi Wahyu sing kasupan ya kuwi Dewi Kili Suci. Nggih. Nah, dadi kaya samane kundange ra kegilo-gilo. Iya toh, kabeh golek niken salindri niken salindri. Ning sing perlu bisa menjaga diri ya no. Nggih. Kok kene to ben-ben oleh ngomong. Iki nembang sing apik sik, nek perlu bawa. Kowe aja lali karo awalmu ya. Nggih. Awalmu ki dadi sinden. Nggih. Aja menggok dadi penyanyi. Nggih. Diomongi tapuk lambemu. Tapuk genti. Bawane napa, Mam? Apa sing? Kula najane senep lho, Mam, malah kon bawa to. Lho. Ngene yo karo leren yo kalem-kalem ora perlu diyoyo suarane. Bawane napa? Aku manut sampeyan. Biyen kowe ora tau to ngarang bawa kanggo aku. Ah. kok nganu yo, apal yo sing gendheri. Apal. Ra iso ku yo kuwi. Iki cilik ngomong kowe lho aja kok opal-apal kok yo. Ketok ora kenal. Kok nek kundang gregene ngene lho. Balimu seliramu sama nih pas jaranan kayak nek sopi ya jaran dong. Napa? Nek neng job jaranan kayak sih jaran. Nek teng jaranan nih piambang gih nganu. Maksudnya dapok mungkin neng jaranan khususnya apa? Bopo. Apa? Bopo. Sing gambui. Lah khusus sing gambui lo. Jenengan dadi napa pripun mengke kula gambui. Lho aku tuh kula sembur banyu kembang. Kok sok wale aku tuh kan gambui lho. Oh. Gambui, nopo jaranan? Iya. Oh, lan dek wae wonten mayang koran jenengan napa mboten dadi bapa? Lho kemang nenek apa ora? Mboten, kula wae kan tepur wae dadi wau. Barong cokotan ramene ra mu piye to ora ngerti kowe iki. Heh? Aku iki barongan cokotan cekelanku. Barongan cokot. Oh, kucingan. Bukan jaranan tuh bapaknya. Barongan cokotan iki lho. Nyokot sampeyan piye? Jambe bidang. Sawet tak kene arep gambang iki. Ribon. Siapa iki? Niki Mbak. Wong ayu lho kuwi apik lho iki. Ya ayo, senenge dulure niken Salindri niku mboten enten sing elek. Dari saudara-saudara niku turunan niku sae sedaya. Kabeh ayo. Ayo nggih, keturunan ibu Belanda-Belanda ngoten niku. Ibumu sing rapati ayo ya. Ah, ibuku ancen rapati ayu mo. Tapi ngene. Ngene maksude apane? Dite akeh. Piye ngesir aku lho, Bu. Alah. Dengan tampan apa mboten? Tompok. Paling pos sing ngesir ya sampeyan lho. Lah aku ora ngerti ya. Nek ngancuk ngepung ya aku jeneng. Alah sampean sembarang-barang disir. Pak Sun, aku cinta padamu. Dadi kowe-kowe. Nek masa sampean bapakku? Lah emang sampean bapakku nyapa lek tak jaluke dhuwit mesti ra tau gelem. Nek memang sampean bapakku saiki sampean nyangoni aku. Saiki cirine anak karo bapak iki secara tidak langsung alam mendekatkan. Yo ora iso. Wis sering rindu karo aku. Ora? Boh lek ngono aja omong. Jenenge bapak ora tau nyangoni anake. Lah anak pinter golek dhewe-dhewe nyapa lho bapak repot nyangoni. Tapi kan kudune bapak kan menafkahi. Yo dari aku kecil sampai aku dewasa. Lah tapi lo sampean gak tau ketemu aku kecil sampai aku gede. Ketemu ning gore ndur panggung. Ngono ya sing ngekeki apa sangu ya sing duwe mah manggan. Sampeyan apa tau ngekeki aku sepeser pun. 100, 200, 300 apa tau. Mama apa ya tau ngomong ning gone aku. Mama ra tau ngomong.
Eh, anu dok, lewat ku ibumu. Lewat ibuku ngendi? Tak ono ibumu. Nomre ibu eran duwe kok sampean. Lewat ibu malah. Biyen digaeki ya saiki aku ndak wani ngono. Ampun percados nggih dalange niku cluthak. Cluthak lambimu. Omongane mesti dilebih-lebihkan. Kabeh diakoni anak, apa meneh sing sugih mesti diakoni dulur. Ngono lek tukang parkir ngono jajal anu ra kenal ngono gayane, tapi nek wis sing sugih-sugih ngono kae mesti diakoni. Ndak boleh lho ngono kuwi, Romo. Ngono ya. Jenengan niku harus mengingat usia. Wah, wah. Apalagi jenengan iki umur pinten jenengan, kepala 70 nggih? Lah. Kowe iki ora ngerti tak. Ah 17 tahun, 17 tahun. Nggih mong nggih. Jenengan nasek 17 tahun. Omong sak karepmu tak rungokne. Omong sak karepmu tak rungokne. Niki mau dugi pundi mo? Ya mbo golek ana dhewe kowe. Oke disuguhi kan telepon. Ya wis. Ora dibaturi goleki. Kudune hoho kowe ora. Yo. Jambe acarane penjenengane Bapak Suswanto dadi nggone ngastor DPR terpilih ngono lho. Terpilih nggone dadi DPR ngono lho. Syukuran. Heeh, syukuran. Berarti dongane napa? Ya dongane manut dongamu piye? Muga-muga lek ngastor DPR saged langgeng ngoten. Heeh, ya ngono. Terus sing terutama sehat selalu, panjang umurnya, diberi kelancaran dalam melakukan hal apapun, terus sageta langgeng nek ngasto DPR, mugi-mugi sageta berguna kagem masyarakat. Amin. Ya, saiki atuna tembangmu apa? Loh, dereng kok. Loh. Dereng kok genep. Dereng. Cukup apa nek? Tak pilih dunia akhirat. Yeah.
Dateng ini kasar keno, alus keno sendiri mau apa ini kasar dok? Monggo. Duh, jenengan remenane lagune napa? Yo, napa Pak Sis? Tak tuntung gentol ludeng ngono lho. Apa? Enak sing ngendang-ngendang tuk ngono. Apa wi ke? Lha apa lagune aku ora ngerti judule kok. Kira lagumu sing tren apa? Coba pilih dhewe. Sing ira berhubungan karo masyarakat seneng. Oh yang keras nyuwune. Ya yang keras. Iya iya iya. Tapi niki wae bar bawahi napa langsung dikerasne nek ngoten. Ora apa-apa dikerasne ya ora masalah to. Wancine kok. Ya. Wis wayahe ngono lho. Oke. Apa pamane? Pak Sis. Napa, Pak? Sendang biru. Wow, sampun lho, Pak. Sendang biru. Oke. Lamunan mawon nggih, Mo? Ya, kenal. Pindo ah ah samudra pasang kang tanpa wah. Oh, ya ada sekop-sekopnya ya. Sampun Rama. Nah, lagu lamunan ya. Injih Rama. Kira-kira aku ngatur ki pirang lagu. Sunggal. Seto sing tenanan to lemu ngomong ki. Kowe ngatur ki pirang lagu ngoten lho. Manut. Lho la iya kan pundutane Pak Sis to. Niki wau sampun 4 lagu Rama kula. 4 lagu ki apa? Niki wau kula sampun nyanyi ping 4. Lah ya lagune apa? Lamunan, terus bawa niku wau. Terus lendang biru sampun niki wau kula, terus kale sunggale maneh. Lendang biru ki ora kok tembang ke lho. Oh. LDR sampun kula wau, terus kale kidung wau nggih sampun. Aku ora ngerti karo karepmu to janjimu piye. Ndak ngerti karo karepmu aku. Lah ya dalang iki angel gareja. Kowe tak kok pateni dhewe. Jadi sirmu saiki nembang apa wis? Kowe arep nembang apa wis? Mo. Wis. Pon monggo. Oh, sampe lungguh lek wis. Wis sama. Lho, lha ya kok kon nek. Ya wis. Lho, ya wis lungguh lek wis. Ya, yuk, Nanda. Gawe gambyong parianom. Tenang. Nonong. Thank you.
dalu Jayu Nandasari. Nggih, wilujeng dalu Rama. Ki mau kang ndi sore mau? Kula ujian. Oh, ujian ya ya ya. Bocah sregep. Heeh. Bocah sregep. Ilmu jaya bagi hati nurani, ya ta. Nggih. Kebodohan itu akan membusukkan umur, jadi sinau ki penting. Aja pegat kudu maca buku ya. Nggih. Pripun seragame mo? Seragam apa? Sae. Lumayan api-api-api. Nggih. Di sawang nyenengke. Ngerantos jenengan numbasne sepione mboten payu-payu. Ya kuwi to. Bapak ki sing repot ngurusi riyane kok. Dadi aja kesung nek bar iki tak tukokke perkara seragam iki. Iki sing bakono dalami Pak Siswanto, Bapak Siswanto ki minangka dadi payung agunge masyarakat kene kok. Nggih. Ngerti kuwi jar wadoso ing tembung sing diarani Siswanto. Derek perso Bapak Siswanto ingkang pundi nggih? Oh menika pun sepah niku nggih. Sampun ya. Oh. Maksudnya nggih pun ketawis berwibawa piantun niki. Iya biyen ki nate dadi kepala dinas. Oh. Pensiun terus titipan si dina iki dikersake magang minangka dadi wakil rakyat. Nggih. Ngerti jarwo dosa tembung Siswanto? S kuwi apa pamane? S nggih mau. S niku solah bawa lagu lagak lagian panjenengane Bapak Siswanto niku dadosake tentreming jroning ati. Niku S. S solah bawa lagak lagu lagian lagiane Bapak Siswanto dadekake tentreme ati. Nggih. S ya no. S niku. Banjur I. I niku I ini ku idi tindak e sarwo sabar sareh mulo gemane pikoleh terus nopo mo samu barang sarwo pikoleh nggih samu iya. Barang sarwo pikoleh kelakon dados wakil rakyat iya bener kui mau I S Bali S S niku sambung sambang sumbang. Oh, kok ngerti tembung sambung sambang sumbang? Sambung niku sambang karepe apa? Sambung niku tegese nyambung karo dulure, nyambung karo tanggane, nyambung karo rakyate. Dados hubungan niku aja nganti pedhot. Pepatah mengatakan banyak teman banyak rezeki. Iya. Niku banjur sumbang sumbang sambang riyen no ya sambang yo oh. Sambang nyambangi sinten ingkang nandang lara sinten ingkang gadah masalah dados piantunipun Pak Siswanto menika memberikan solusi ingkang gadah masalah iya kuwi sambang banjur sumbang niku piantune Pak Siswanto seneng nyumbang marang sinten mawon ingkang nandang kekurangan. Kados kula ngeten niki. Tau disumbang kowe? Dereng nggih badene niki. Kuwi sambang ya, no. Banjur ana meneh kuwi sing rada cetha ngomong purta banter. Ndang nggih niki pun banter. Kuwi weniku wewatone urip kepengin nyiptake kerukunan ngraketke sesrawungan gedheke nggone padha gotong royong tegese becik marang wong liya nggih we a niku aku bangga dene panjenengane Pak Siswanto dados pangarsa wonten ing mriki. A kuwi mau. A. N. N niku netepi dermane urip manembah marang Gusti panguasan marang panguasaning Gusti riyen apa panguasaning riyen? Ya panguasane ya kena. Panguasaning Gusti kang akarya jagat. Iya. Nguatke dikir
amemangun karya enak yasing sesomo. Iya iya pinter. Niku. Kuwi mau N ya. N. T. T niku tatak tetek teguh tanggon. Tatak ing ngati, tetek ing pikir, teguh ing laku, tanggon ing bebaya. Pinter. Aning kok ing pekewuh tegese niku piantune benar-benar bertanggung jawab mula warga masyarakat mriki uripe saben dina ayem tentrem gemah ripah loh jinawi karta tentrem turaharja. Iya. Sing jari dhewe O. O niku ora beget, ora pegat saben ngawontenaken adicara tansah ngundang wayang ngundang panjenengan Rama Kisun Gondrong wonten mriki sebagai pendukung kesuksesan panjenengane anggone leh dados DPR. Iya. Kowe lek omong delmak-delmak rada kesar praiso. Anu mau apalane niki mboten anu rada ilang niki catane kula. Mungkin maca ta mau. Lah nggih no. Lah mboten sempat ngapalne kok. Dadi kok tulis ning dirijimu tak cetok ngono. Nggih. Iya. Mulai S sampai ya kok lecet kowe iki, Pak. Acintaku asa kono. Maroko beca ayu sing bakal lapar. Lapar kok mana pundutan tembang lintang asmoro nembangi karo Mas Dedi ya nak nggih kaya apa teater ke ya Ded sing rada brancah didik le oh sarunge dibenane kelemak bocah iku ora digreget blas kok sampean ki lanang lho Mas lanang ora digreget mbok nyuntuh bapak. Ora sir ngono ya panggah disir ae. Ya, tembange Lintang Asmara nggih. Ijuan riyen apa mboten? Ijuan. Oh, langsung, Mas. Ijuan sik. Sik, aja lungguh. Nembang wong loro. Iki karo Gendhuk Ika dhisik. Nggih. Karo Gendhuk Ikam kani raras upamane sing diatur ki apa aku pengen lagune lagu sing sifate ana hubungane karo gamelan ya tetep dicampur karo musik iya Pak iya nak kowe kelingan gerajakan Banyuwangi oh mboten apal oh sing ra apal sapa kowe kula kowe ya ra apal Ika yo rapal. Nggih. Wong loro rapal. Nggih. Ora rapal apa ora gelem? Mboten purun. Kok mari padha nampi karo kembang. Anu ora di sing milenial ngoten lho, Mo. Lho aja kok perkara kowe ngene. Wih, perlu tak kei masukan. Apa lek kowe mesti nembangi mang maju? Karena ini di wayang bukan di musik lho ya.
di penonton wayang kuwi tetep eneng seneng karo sing diarani klasik kuwi kudu kok pikir ngono. Kuwi penting ngono. Kuwi ora karo klasik, bab ini pagelaran wayang. Ngono. Nggih. Okay. Bukan kok aku ora kena milenial masuk eneng milenial, klasiknya tetap kudu enek. Kuwi penting. Nggih. Okay. Saiki Batara ngaturke tembang sing enek hubungane karo gamelan. Randu Kentir. Tuh, Randu Kentir iki gendeng lho kuwi. Lah malah ra jelas to iki kok. Lah mung joget piye Randu Kentir iki? Teng. Ngeten mawon. Apa ya nek kok. Tembang kok akhire Randu Kentir iki kok. Eh pikiran kuwi kena ne aja nganti kebacut ngono. Dadi ada batasan kita tuh seniman tradisi dudu miliki seniman musik. Lah ngerti kongkon sing hubungan karo gendeng kok nampik. Niki keras napa sing kalah? Keras, tembang sing keras. Pamane kowe ta ngerti ta sing digabung ni gamelan. Nggih. Pilih dhewe apa sing keras? Wisa tresna? Iya, kena. Iya no, bacot ke lagu ini cerita mau sambung ada goro-goro iya, tak derek ke iya kuku sing tupo kumelun menikkan tiasa ngepeke